Ya, dan jangan lupa untuk subscribe, like, comment, dan share ke teman-teman kamu ya. Oke, happy watching! Wong Jawa Deneng Suripan Sadi Hutomo. Wong Jawa ojo jawal, Jawa jawal jawane kadal. Ronggo Warsito lan Aristoteles. Yoso Dipuro lan Sokrates. Podo dene pujongo linuhong, podo dene pujongo kang agung. Yen kok semak buku filsafat, yen kok semak ilmu masyarakat, awit mung Aristoteles lan Sokrates. Sinebut sinubya ukara rinoncen kembang maneka. Jawa ojo jawal, Jawa jawal jawane kadal. Apa sliramu Jawa mitraku? Kecubung ungu ing taman.
Taman Kutha. Iki kahanan kang nembe teko. Apa sliramu bakal wudo? Melu-melu amung berdodo. Wiwo wite les mbadonge. Kita ngadeg ing grumbul sengenge. Kita wani ndudah ati. Sumber antologi puisi Jawa modern 1940 1980. Gurit pangangen angen dening R. Giardi. Dang metuwo kae lo langite wis ginambar abang branang. Tandane surup bakal angslop mangulon, wancine lingsir wengi. Wengi kang tanpa lelagon, tak lelo lelo ledung. Ayo ndang kene, mumpung langite isih abang branang. Blekok kuntul mabur mangidul goleki sawah-sawah panguripan. Sira aja sesingitan, iki lho tak gawakne reroncen donga.
sinau. Ini Budi. Budi kang kanggo nerangi dalan panguripanmu. Sira ora usah wedi. Iki ono aku kang bakal nyinaoni ini Budi. Lan gambar gunung, langit, sawah, ratan dawa kang kaapit sawah-sawah, lan omah gedhe panglipure ati. Duk, Le, siro sing sesingitan ing guwa gerbane ibumu. Dang metuwa dinone wis lingser wengi. Aku pengen ketemu awakmu. Awakmu kang tak kudang-kudang rino wengi. Duk, Le. Yen pancen siro isih pengen sesingitan. Iki tak kirim dongeng lan dedongan. Yen wis wancine dongeng lan dedongan iku bakal nemokne dalanmu metu saka guwa pertapanmu. Nduk, Le, rungokno pangangen angenku iki. Jayabaya nomor 19, Minggu, 1 Januari 2018.